Semikolon Andika kelas 11 absen 13. Isi kula Siti Meisaro kelas 11 absen 30. Tembung macapat yaiku salah satu jenis karya sastra Jawa kang awujud tembang lagu. Kanthi program tertentu kayata gur lagu, gur wilangan, lan gur gatra. Tembung macapat iku ana 11 jenis. Salah siji sing bakal kita bahas yaiku tembang mijil. Tembang mijil. Tegese tembang mijil yaiku salah siji jenis tembang macapat. Tembung mijil asale saka tembung wijil sing tegese metu utawa lair. Mula tembang iki nggambarake wiwitan urip menungsa. Asal-usul tembang minjil kalebu tembang macapat sing wis ana wiwit jaman biyen ing tanah Jawa. Tembang iki dianggo para leluhur kanggo sarana piluwang lan hiburan. Tembang mijil duwé fungsi kanggo menehi pitutur lan nasihat nyeritakake wiwitaning urip, ngandharake rasa tresna, nyampaiaken pangarep-arep lan kabecikan. Paugeran tembang mijil yaiku gur gatra 6 larik bar saben pada, gur wilangan 10 6 10 10 6 6, gur lagu I O E I I U. Dadi urutane yaiku 10 I, 6 O, 10 E, 10 I, 6 I lan 6 U. Filosofi tembang minjil yaiku saben menungsa sing lair ing donya kudu miwiti urip kanthi becik, duwe tata krama, endhap asor lan gelem sinau. Urip iku wiwit saka bayi nganti dewasa, kudu kebak tuntunan supaya dadi wong migunani tumarap liyan. Penggambaran tembang mijil nggambarake laire menungsa menyang donya, wiwitan urip, rasa tresna lan pangarep-arep supaya urip dadi becik. Pomo kaki padha dipun eling ing pitutur ingat sira uga satriya kudu anteng jatnika ing putih roro sarta wasis samu barangipun. La Habana.